Salam para sedherek, sugeng pinanggih wonten renungan padinan GKJ Purwantara. Setulegi 9 Mei 2026. Menika tetunggilan wonten ing Sang Kristus dening Diaken Karni Pepadan Gondopolo. Pausan Efesus 2 ayat ingkang kaping 17. Menika ingkang makaten sabda pangandikanipun Gusti, panjenengane rawuh lan martakake tentrem rahayu marang kowe kabeh kang adoh lan marang wong-wong kang cedhak. Makaten sabda pangandikanipun Gusti, rahayu tiyang ingkang mirengaken lan ugi gatosaken wonten ing saurting gesang. Haleluya, amin. Para sedherek ingkang kinasih, wonten ing salebeting waosan kula wau, sumangga kita raos-raosaken pangandikanipun Gusti kala wau bilih kawontenan lan ing sauruting gesang kita menika ing sak dinten-dinten menika kathah perkawis-perkawis ingkang bebani manah kita lan ugi raos-raos ingkang wasumelang dumateng manah kita. Yen menika kita gesang ing sak dinten-dinten menika wonten ing sak wekdal menika boten gampil lan ugi lelampahan-lelampahan ingkang angel utawi awrat amargi mawarni-warni perkawis-perkawis ingkang boten ngremenaken mateng manah kita. Nanging kita sampun ngunggil kalian Gusti dados lelampahan-lelampahan ingkang boten ngremenaken lan ugi nguatiraken dumateng manah kita menika sampun kathah ing salebeting gesang, ananging kita boten was sumelang utawi boten sisah kuwatir amargi kita sampun nunggil kalian Gusti lan ugi Gusti sampun paring karahayon dumateng kita lan ugi dados sesambetan kita kalian Gusti ingkang caket. Para sedherek ingkang kinasih, nggih menika Gusti menika sampun paring tentrem rahayu lan mugi kita sedaya saged nglampahi lan saged nindakaken lan ngraos-ngraosaken menapa ingkang dados dawuhipun Gusti. Para sedherek ingkang kinasih, wonten ing salebeting Paskah menika kita sesambetan caket kalian Gusti amargi Gusti menika sampun nyataken manah kawula lan ugi kita sampun ngenteng-entengaken ingkang dados beban kita amargi kita sampun kapenuhan Roh Suci saking Gusti. Nggih menika amargi Gusti sampun ngrembat utawi sampun ngangkat dosa-dosa kita wonten ing salebeting gesang kita ing sak dinten-dinten. Para sedherek ingkang kinasih, sedaya menika lelampahan-lelampahan ingkang boten nyondongi kalian karsa paduka, sumangga kita tinggalaken lan ugi kita tansah nglampahi lan menapa ingkang dados dawuhipun Gusti ing sauruting gesang kita sak dinten-dinten. Gusti sampun maring katentreman lan maring paring Roh Suci dumateng kita sedaya lan ugi Gusti berkahi kita. Amin. Lan sumangga kita tetunggu wonten ngarsanipun Gusti. Duh Pangeran Allah Rama kita ingkang dados juru wilujeng kawula ingkang gesang wonten sauruting gesang kawula ing sak dinten-dinten kawula tansah paduka paringi berkah, paduka paring panganti lan paring panuntun lan ugi kawula saged nampi menapa ingkang dados dawuh sabda pangandika paduka
Paduka sampun paring karahayon, katentreman lan ugi paduka boten negakaken dumateng kawula ing sak uruting gesang kawula ing sak dinten-dinten lan kawula saged nglampahi lelados wonten ngarsa paduka lan kawula saged nindakaken menapa ingkang dados dawuh sabda pangandika paduka ingkang suci menika. Wonten asmanipun Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin.